Punten kalau dengan siang menika kemarin saking kalau sakonco kadang-kadang sang kuryang campur sari. Ingkang kapimpin saking panjiripun Den Bagus Kukuh Aji. Rabuh Mijil saking laladan Dukuh Mulu di Sambacom Kecamatan Jepun Kabupaten Blora. Kasengguyung kalian kadang-kadang codot audio. Mijil saking laladan Banjarjo. Kadirakan saking Mustika Video Sotik. Ingkang sampun kondang kalau kok kemarin badai handir ke atur miak suasana sepi. Paring atur tetembangan mligi dipun wonten karso panjenengan. Wonten ing pawibahan pahargyan. Tasyakuran sedhako bumi. Waranggana ingkang sampun pinuji samapta ing gati samega inggih. Sawadipun Bayu Dewi Asmarani. Kadhereken saking panjenengan Bayu Dita Berliana. Lumampah sawadipun Mas Ayu. Rina Senorita. Atur hamil suasana sepi kunjung panjenengan sedulur-sedulur warga Bacem suging hampir sani pagelaran seni campur sari sang kuryang campur sari so Apa mata segala aku
Alhamdulillah satunggal